Nyicil. Menawa nimbal-nimbal ngantek kebengen iki, Mang. Ora maido ente gawe pirang-pirang ya ora maido. Mulane pertanda rukun ya ngene iki, Mas Gendut. Percaya. Jumbuhna lagune Gandrung. Gandrung padha karo acarane mantenan. Mantenan. Nak biyen Kang Parmin Gandrung karo Yum Jumini
Saiki cipta gandrung karo sapa kok lali aku? Lah bojone no. Sapa, Pak? Anggi. Anggi, Dek Anggi. Ngono. Mula awak dhewe mung ndedonga ning lagi bengi iki dongaku ra mandi. Loh, kok kowe iso muni ngono? Lah ya ndek awan kan dongakno kabeh padha seger waras, muga-muga engko bengi ora udan ngono. Lah kok sore-sore kok udan kok berguduk. Mula wengenane aku ndongakno mbok kowe langsung lho. Piye? Lho mbok aku ndepen lara temen tak dongani langsung kok. Mari. Mati ngono kok. Kuwi ku yo jenenge ra dongani. Lho ning kan tenan ngono lho. Tegese iku ra mbok dongani ora malah slamet ning malah ora ana iku. Lah timbangane ku susah wis lara wis 21 taun lho. Masyaallah. Lah iya mula timbangane aku susah malah lu wong apik ngono aku. Tak kliruno kowe malah. Ati iso salah lah apa. Dadi anak wancine bekti karo wong tuwa 21 taun lara kok mbok mbarno. Lah gek 10 kudune wis mbok tekek. Malah ngawur piye. Oh kok nganti 21 taun kok mbok pamerone iso awake dhewe iki lagi seneng-seneng mergo acarane temantenan. Ya temantenan sing seneng ya kowe mesti bungah, mesti suweneng. Seneng. Kowe anggar pendak main no daerah kene Siti Mulya mesti suweneng. Seneng. Walah, beda karo main daerah nggonamu. Kene iku teh botol mesti komplit, mangane ya cukup. Ora nggone mejajan ya ajek recek bloko. Aku anggere menyangkut Wak. Harga diri wegah. Ora harga diri apa aku ora kok njunjung piyai kene gak. Kowe iku lho ngombe teh botol lu pendak namain daerah Siti Mulya. Percaya. Lah iya. Iso. Mulane kok iso. Nek piyai kene ancen sugih-sugih ora kaya nggon aku. Lah jelas mula ning kene ya muji syukur. Syukur iki jumbuh karo asmane sing duwe gawe. Sapa, Pak? Loh. Supar. Suparmen ngono kok. Main. Suparmen. Men, Suparmen. Ha iya Suparmen iku lah Suparmen su ya syukur. Lah nek par berarti syukur karo sane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngono. Ngono. Sing par. Par paringane awujud awak sehat, rezeki sing luweh, rezeki sing akeh. Oh. Lah nek men minangka kanggo nyukupi kebutuhane rina kelawan wengi. Ngono. Dadi Pak Superman siji su kuwi syukur. Syukur marang paringane Gusti Allah. Parki paringane Gusti Allah. Men minangka minangka ya iki mau. Kajate wis kabul kaleksanan tanggung jawab sebagai kepala rumah tangga. Sedina sewengi cukup ngono. Dhewe karo Yum Jumini. Nek Jumini, jujumbuh. Jumbuh perkara iku cocok. Lah mi, mi, mimi lan mintuna dadi Kang Parmin karo Yum Jumini iki jumbuh wis cocok padha karo mimi kan karo mintuna sebab apa? Wong nyelep jagunge wong loro lho. Walor kidul. Kowe kok iso roh iku lho. Lah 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 aku ya tau roh ora tau ana lho. Mimi lan mintune tegese gandeng renteng ning ndi-ndi wong loro. Ora tau roh tekan gendol tekan ndi ya wong loro. Nyelepno jagunge wong loro. Nyelep jagung ora nyelepno ki ra mudeng ra mudeng kok. Maksude sing nyelep iku Kang Parmin kali Jumin iki sing iku wong loro ngono lho. Kok malah ape nyelepno. Duwe gawean selep. Iya. Keliling. Keliling. Wong loro. Wong loro. Kok bengkel e wong loro lho. Nek bengkel wong loro Jumini ndelok bloko. Ora melok ngewangi. Ora usah ngewangi. Mulane tak arani jumbuh, jumbuh kuwi cocok mi mimi lan mintuna. Ni nindakake kewajibane wong wedok minangka daringane wong omah-omah, nyatane iki bengi iki tik sasine ruah ngadepi ape poso. Mbuka krama anake ya putrane ditanggapno ketoprak. Ketoprak ya ora nguciwani senajan cek piye-piye lah. Oh, panjak di panggung. Oh, jah, percaya. Lah kowe ya iso dagelan nek nyingkat kaya aku. Dagelan nyingkat kaya aku. Lah perkara singkatan nek kene wis kulino ah. Neh kok trimo Jumini. Kowe mbok singkat Jumi karo Ni. Lah aku sak huruf e iso nyingkat kok. Jumini mongko uripe J U M I N I. Iya. Ya iso kabeh. Oh, iso ngene cah pengalaman kok, Dah.
Nek J piye? J jempalian kaya ngopo wong wedok utawa ibu? Kuwi kabeh kanggo anake besok. Loh. Ngono ya, J. Dadi J ku trimo J jempalian kok gampang men ya, Cak. Loh, kene wong cerdas kok sithik ning mengenai hati. Lah nek U, usahane kaya ngopo sing mbok omongno ana selepan ana bengkel kabeh ya kanggo anak. Lah M, mulane kowe karo aku kabeh dikon donga lan sedaya para tamu undangan muga-muga putra-putrine Bapak Suparmin lan Ibu Jumini dadi keluarga sing sakinah mawadah warohmah. Loh, gampang. Lah I iku mono kabeh karek dongane piyai kene, muga-muga bareng lan para tamu undangan sing rawuh dadekno keluargane Bapak Suparmin dadi keluarga sing sakinah mawadah warohmah. Loh. Lah sing N nalika semono sak durunge omah-omah rekoso wis tau dilakoni, mulane nganti dadi nganten putra-putrane kok nanggap ketoprak siswa budaya, kabeh tangga teparo kudu melok seneng. Senenge kanthi ndedonga, muga-muga keluargane dadi keluarga sing sakinah mawadah warohmah. Loh, ketoke sing guri kok padha terus e, Kak. Lah sing I iku mang wis tak omongno nok, muga-muga dadi keluarga sakinah mawadah warohmah. Iki dagelan kok apalane kok gampang iki. Kok kabeh kok sakinah mawadah warohmah kabeh iki piye? Lah sakinah iki asline ya pacarku kok. Oh nek perkara singkatan kondang aku dul. Lah kok iso? Lho. Singkatan apa ana K? Kaya apa? K katok. Lho. Lah nek P? Nek K katok siji. Lah nek kaloro? Ya katok kolor no kok. Lah nek katelu? Katok kolor kombor. Kok iso e? Kapapat? Katok kolor kewer-kewer. Luruh pangan kok gampang ini. Ana kok singkatan K siji nganti papat. Lah nek kalimo mudhar kowe. Katok kolor kombor kewer-kewer. Ya padha. Katok kolor kombor kewer-kewer. 6. Lah 6 tek meneh tek 6 selikur aku iso. Loh, sing digugui cangkeme lho. Lah iya. Selikur. Katok kolor kombor kewer-kewer kowe gejegdur kejegur kedung katokem ketantol kawat. Kowe kelelep, loh klagep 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 klagep. Kalah kalah. Kok klagep ya ora trimo selikur 100 ya ora entek. Ya penting kan buktine kok ya. Ning hubungane katok karo wong omah-omah apa? Singkatan, Mas. Kowe iki mudeng apa ora dagelan? Lah apa singkatan? Lho. Omong am singkatan. Kowe singkatan kaya dene sing arep digawe sing digawe kan ora meng Pak Parmentok. Sapa? Negara Indonesia digawe ana singkatane ngono iku apa? Bawaslu. Alah Bawaslu kok ora ngerti wong kene sekolah mbiyen yo dhuwur kok. Apa Bawaslu? Bawaslu badan pengawas pemilu. Lah anak TKN. Tenaga kerja nasional. Tenaga kerja nasional. Berarti kowe ngadepi pemilu mudeng tanggal piro? Mudeng no. Tanggal piro? 17 ngetril. Nek ketoke salah iki. Nek lek kundungmu iku gak ngetril. Apa? Jundil. 17 April. 17 April. Apa bedane PKB karo Pilkada? Alah ngono kok mbok takokno nek PKB ki obat, nek Pilkada ki pemilihan. Alah kepala daerah. Banter salah. Nek PKB kuwi khusus diombe kanggo wong wedok. Nek Pilkada lanang wedok entuk. Alah goblok. Lah PKB karo Pilkada sing kata apa iku bedane apa? Nek PKB nek lali nguntal dadi. PKB nek lali le nguntal dadi. Lah nek Pilkada nek dadi lali. Nek Pilkada nek dadi lali. Nah, nek PKB nek lali dadi. Aku ya diuntal iku mang ya. Ya lulak lulak. Ora lulak lulak piye wong PKB karo Pilkada? Lah iya no. Ono bedane. Ono. Kaya dene nganten anyar karo sepeda motor anyar ono bedane. Bedane apa nek kowe? Iki takokmu kok blarah-blarah aneh-aneh le, Pak. Takok ya takokmu kurang berbobot. Lah sing berbobot piye?
takok ibu bobot abote bulan sepira. Ora ngono. Maksud takok kok bedane nganten karo sepeda motor ya pertanyaan yang mudah to. Lah kok iso jawab? Nek nganten kuwi lanang karo wedok. Lah nek motor anyar? Motor wesi ngono kok. Alah kok jawaban malah kaya wong ape turu karipan iki. Lho, sebab turu kok karipan lho. Nek lumrah nganten iki kan menungso, nek motor iki benda mati. Alah wis ora cetha blas bathek bingungno aku. Nek wong nganten niku nek ana acara rame tanggepno ketoprak. Hmm. Nek montor kan tuku trimo disiram kembang. Goblok. Lho kok goblok ya yen ngono. Carane ngene, nek sepeda montor karo nganten anyar beda. Bedane sepeda montor karo nganten anyar. Lupa sepeda montor anyar. Iya. Oh, meng ana jegungan menggok. Dadi nggon alus-alus diterak ana jegungan menggok. Nek numpak motor. Nek sepeda motor anyar. Nek nganten anyar. Nek sepeda motor anyar iku ngeng. Ana jegungan menggok. Dadi bolongane diinggati. Sepeda motor anyar. Lah nek nganten anyar. Nek sepeda motor anyar iku ngeng. Ana bolongan menggok. Dadi nek ora ana bolongan lurus banter. Lah nek nganten anyar. Nek sepeda motor anyar iku ana bolongan menggok. Iya nek sepeda motor nek ana bolongan kan diganti. Diganti. Nek nganten anyar. Nek sepeda nganten anyar sing tak takokno nganten anyar. Kok sepeda motor terus? Kondo ae sing jelas nek sepeda motor ana bolongan diganti. Diganti. Nek nganten anyar ana bolongan nek mbok leboni ngono. Ngam. Kok seneng amok sing ora genah. Sing kondo sapa? Lah apa iku bedane nek ra ngono? Lho lha iya, sepeda motor iku nek ana bolongan diganti. Nek nganten anyar, nek sepeda motor gak berkisan iki kok. Kok mbulat teko kono terus. Dan terus jalukmu piye? Eh sing tak karepno ya bedane sepeda motor karo nganten anyar ya ngono kuwi mau. Ya beda-beda no wayene. Mulane adat istiadat Jawa iku beda-beda. Contone kaya ngene iki mau barengi ngepasi ganipun Pak Parmin acara ketoprak. Ya. Aku grisene ngguri iki lho bagune iki ana apa cah? Kepengen panggung iki saya rene kok mbok e wangi ngemoti piye. Ya ora apa-apa kono nggo imbangan are. Sing mburi nggo imbangan. Ya aja maju-maju rada mundur sithik. Omel rene glundung kabeh. Balok maca keprok panggunge miring lho, Dik. Lah miring ora masalah wis pira-pira kok. Sing penting tamu undangane aman. Aman. Sing penting kuwi aman terkendali. Terkendali. Iya no. Ya, iki ndongakno karo sing ndomah selawatan iso tawrandut. Yo iso ana wong Islam kok. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Eh winter ya winter anaknya pak ya ala orang atau selawai kok untuk gedingin. Biasanya sing jutaan cilik loh. Aku dagelan sekarat. Sekarat piye? Bayaran kok mbok dodohno wong kene iku. Aku iki kandhaku karo tanggaku iki 600 lho. 600, 600. 600 aku. Kaya buntutan 3000 iki piye? Lho, regam kok kaya buntut 5000. Lho aku nek nang omahe 600 sedina, 3 dina. Lho marampem 200 iku. Ha iki rada adoh kan tok imbuh bensin. Iya, engko tak imbohi. Ya dhuwit. Kedak no kok. Bisa tenan ta ora? Bisa kena krungu no. Sholatullah salamullah. Ala Yasin Habib. Ala Toha dhisik. Ala Toha Rasulillah. Lah Yasin. Yasin keri ngono. Yasin dhisik. Te Yasin dhisik. Sing gedhe Yasin. Toha lagi umur piro rek? Jek cilik. Ora ana watu kok cilik sejak watu jemoko. Mbok ngopo? Ngantem kowe ya. Lho iki ndonga selawatan kok malah tuwa nome bocah iki piye? Lah tanggaku encen tohae metu sik lho, Pak. Angkel. Sing apik ngono lho. Ora usah nesu. Iya ya selawatan nek selawatan. Sholatullah salamullah. Ala Yasin Habibi. Toha toha. Al lali aja mbok gegeri ya. Ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah. Ala yasin habibillah. Macan gedhek jengene apa? Loh, ana piye?
Ono. Yo, ono mesti aku takok mesti ono karek kowe mudeng apa ora. Eh sanepa. Sanepa. Oke. Macan gedhek jenenge apa? Macan gedhek jenenge kala jengking. Iya, winter ngene kok. Winter ah, macan sawe. Kampung arane apa? Macan kampung jenenge kucing. Iya. Yuyu tambak jenenge apa? Yuyu tambak arah kepiting. Dodak dodok ape lah apa? Loh. Dodak dodok ape? Sholatullah. Ora iso jawaban blas. Momo ora penak aku. Ora penak piye iso? Selawatan nek teko kranggenah. Lah iso apa ora? Ya iso ning saru. Saru mergo kowe goblok. Aku sing takok. Iya. Sholat toleh ora sholat oleh. Nah ora sholat ya mok kang soleh. Ora pancal sisan engko malah. Sholatullah salamullah ala tuha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Kalau jengking jenenge apa lho? Kalau jengking entuk batuk. Sorry pak. Iki tak potong selawe lho kowe. Ndik Inggris mbok potong lho pak. Ya sing arep kok macan gedhek jenenge apa ya? Kalau jengking gudak sop. Sorry. Bare ni lamari aku ngingetno wajahmu terus aku kudu guyu. Masam wajahku kudu guyu ku. Masam wajah ya latifah terus sama wadi. Wajahku itu turutan ta apa? Bare ni ora kena bercanda. Selawatan iki. Wis sing takok ah. Ayo lamine. Kayak memang. Ora nek lali. Sholatullah salamullah. Baleni neh iki. Ya ben rodok durasi rodok dawa. Ala tuha rasulillah. Sholatullah salamullah. Ala yasin habibillah. Lali tak kon lali lah. Lali ya Allah muga-muga lali. Muga-muga lali ya Allah. Macan gedhek kan? Macan gedhek jenenge apa? Macan gedhek jenenge kala jengking. Dadi kembar aku. Ya terus apa? Anjing ini ya iku. Iya mak sitak ya. Mak sitak entah. Macan kampung jenenge apa? Nek ora kleru iku kucing. Wong didengi kono nek didengi aku iku. Kono. Ya kucinge padha kowe ya. Ya wis lah kucing lah. Macan tambak jenenge. Aja guyu ah. Aja guyu. Oke, ana. Kowe tau ora tambak nang macane iku. Kowe aja sekarat lho, kemang takokmu ya ngono. Ora. Lah kok ora ya dhe ya. Alah. Lah kemang apa? Yuyu tambak. Tambak ora ana macan. Alah ya, layak aku njaluk mundak 5000 abut. Yuyu tambak. Yuyu tambak. Yuyu tambak jenenge apa? Yuyu tambak jenenge kepiting. Bongko kowe. Ndodak ndodok ape lah apa? Ndodak ndodok ape ngisai piring. Lho. Kurang cerdas. Gak ngisai piring. Gua pikir ya tetep golek kata-kata sing padha. Ngono. Tuku gendeng mbok nggo apa? Sapa sing tuku? Ya upamane iki dagelan iku tuku gendeng iki cara upamane iku tuku gendeng mbok nggo apa ya jawab langsung kan ngono. Masa dagelan peh ora tuku terus gak jawab. Tuku gendeng mbok nggo apa? Aku ra sida tuku mosok ngono. Kudune tuku? Tuku. Mok 200 terus nggo tuku gendeng terus karek pira? Tukune loro ah. Gue cakap kiwa tekan kue. Tuku gendeng mbok nggo apa? Tuku gendeng nggo dandan omah. Omah gedhi omahe sapa? Omah gedhi omahe Pak Parmin. Nah, pinter. Nah, kandhane gak iso. Percaya pokoke. Tuku pring mbok nggo apa? Saiki pring. Tuku pring tak nggo gawek kandang sapi. Sapi gedhi sapine sapa? Sapi gedhi sapine Pak Parmin. Iya. Tuku kurungan mbok nggo apa? Tuku kurungan tak nggo adah manuk. Manuk gedhi manuke sapa? Loh. Manuk? Manuk no.
Kowe iso teko-teko kurungan bareng le, Pak. Jene badut rasa candake maino kene terus lho. Bar kok kono terus rene lho. Rasa gathuke wong golek duit. Mbok kena omong apa? Ya gadah manuk. Lah iya manuk gedhi manuke sapa? Manuk cilik lho. Kowe ndek manuk piye? Duwe manuk pernyik cilik. Manuk gedhi. Mah aku. Kowe seneng amu ngono. Ora seneng aku ngono iki. Kudu kurang pengalaman. Kowe tuku gendeng mbok nggo apa? Tuku gendeng tak nggo dandani omah. Omah gedhi, omahe sapa? Omah gedhi, daleme Pak Parmin. Walah dibasakno. Ya sing duwe gawe, sing bayar are. Tukukan, kok tuku kandang. Tuku pring mbok nggo apa? Tuku pring tak nggo kandang sapi. Sapi gedhi, sapine sapa? Sapi gedhi, sapine Pak Parmin. Kowe tuku kurungan mbok nggo adah apa? Tuku kurungan biasa tak nggo adah manuk. Mati kowe. Manuk kuwedi. Manuke sapa? Manuk gedhi kurungane ra sedeng. Loh. Ra sedeng? Ora sedeng diculno ae. Saiki genten sing wedok. Kowe tuku tas mbok nggo adah apa? Dan aku mbok takoki. Gak mbok diem. Mosok ngene bales. Ya normal kan Pak Parmin sing digawe lanang, saiki sing digawe dok bujum ini. Tuku tas tak nggo piye tak kok mong? Mangkane sing cerdas ah. 300 widak karo cerdas iki. Kowe tuku tas mbok nggo apa? Tuku tas tak nggo ada gelang. Gelang gedhi, gelange sapa? Gelang gedhi gelange Yujumini. Pinter. Kowe tuku dompet mbok nggo ada apa? Tuku dompet tanggu ada kalung. Kalung gedhi kalunge sapa? Kalung gedhi kalunge Yujumini. Tuku gelas mbok go ngombe apa? Tuku gelas. Heeh. Tuku susu. Tuku gelas mbok go ada apa? Tuku gelas tanggu ada susu. Susu gedhi susune sapa? Modar kowe. Susu gedhi Salatullah. Ora wani. Lolak-lolak. Ora wani nek kowe, nek manuk wani susu kok ora wani. Lah kowe wani. Loh, kene kulino mimik cucu. Kok aku ora mbok wehi. Lah aku loro e ngatasi lho. Wani kowe. Sing digawe jumini lho. Wani dong, apa yang saya takutkan? Tuku tas mbok nggo apa? Tuku tas tak nggo adah kalung. Kalung gedhi kalunge sapa? Kalung gedhi kalunge Bujumini. Tuku dompet mbok nggo apa? Tuku dompet tak nggo adah gelang. Gelang gedhi gelange sapa? Gelang gedhi gelange Bujumini. Tuku gelas mbok nggo adah apa? Tuku gelas tak adah susu. Kok slotor randumu? Takon saya lun kok. Wong kono dhewe mah kok wong kentekan abab. Susu gedhi susune sapa? Susu gedhi susune sapi. Lho. Kasihan deh lu. Nek ora mbok omongi nek sapi. Lah nek daglan mbok ngomongi sampe lunga aku. Lunga ning ndi? Lah kepethuk kowe terus ya kecut kok ora mbok kae apa ta apa dolan ora mbok sugoi apa ta apa. Lah bojoku kon rene anak kowe lunga. Dik, bojomu ijen omah pe? Ijen, anak esuk anjen matun. Jare sukses. Sukses. Mbok ijol napa kae? Tak ijolno apa? Bojomu kae mbok ijolno jare. Tak ijolno. Ijen nyanyi. Jeh, ning ndi? Nang perapatan Bang Jo. Loh. Bojomu nyanyi kok nang perapatan iki? Selak ijo, Mas. Iku ngamen tak jawab. Wong ngerti nek bojoku nek takoki iki ndak. So, rene Dik sayangku, rene. Engko selak anu kancane digawe rene, engko nyanyi ngibur sedaya tamu undangan. Heeh, iki lagi Mbak Pesek lagi teko, berarti dagelan dhisik ngenteni Mbak Pesek. Nah, rene Dik sayangku. Iya, Mas Kelendang. Kok malah nggowo. Kok iso bek apa kok? Ora ngono. Oma. Oh, nyelok kok bibek. Bek iku ya lek. Lah, mosok ndara lek kok apa nanti bek? Aduh Mas Kelendang. Iya sayang. Aku capek Mas, capek. Aku ya capek ora kok capek. Lho, aku iki berjalan-jalan ke Singapura kok. Ora potol dengkolem. Kaya tau ora wong dungu ya. Wong ngomong e ora cetok blas ya.
Singapura, Singapura. Sing bar kokono sapa? Kowe. Lah tek kowe sing geger. Mas, Mas, aku nggawa apa masamu? Apa mas Pices Raja Brana. Alah, Mas Pices Raja Brana kok jemocok. Dek yo aja diandakno. Dek yo digunggung aku iki bojone. Digunggung apane Singapura menggaya. Oh bojone jagelan nek pendak nek payu rek. Nala payu. Alah iki lho sasi ruah yen siswa budaya untuk 17. Alhamdulillah. Sasi poso lan jamur kowe alah. Sing nanggap sapa alah. Lho aku melok kok poso-poso ora nang digawe ye. Alah. Ana. Mulane sok poso iki. Piye Mas Klentang? Biyen panjene aku sak durunge dadi jagelan panjene aku kan bokongku nek ucul. Rondo rene ben ketok panggunge ongklang-ongklang. Bias dhisik kan sak durunge dadi jagelan biyen kan aku dosen. Dadi aku dadi jagelan malah aku gak dadi dosen. Dosen apa ngulang apa ngulang? Dosen ngulang apa sing ngulang sapa? Loh, dosen iku dak guru nang kuliahan. Ora. Nang universitas. Gak. Lho le apa? Dosen niku ngedos sasen-sasen. Dadi kowe kok malah saya nemen. Lah iya timbangane so nek prei wis tau aku wis tau dadi dosen. Iya. Kowe nek prei wong poso ora nang digawe iki digunting semene lah. Eh iya aja Mas aku emak aku Mas saru. Saru apa sing penting gak asil lah. Berarti aku dadi dosen kowe sing tetek. Tetek kok nganggo rok cekak yo nganggo katok dhewe dibrungkus ben ora panasen. Dibrungkus malah ora antuk gabah no, kok goblok. Nek semene digoleng cekit. Kowe nek ana wong ngedos parani. Aku ana wong ngedos ning kono endak-endake. Parani embo-embo njukuki yuyu ta apa. Oh ngono, lek terus. Ora kemkan semene. Iya. Kok nguri kan rada ketok piye. Iya. Dadi wong ngedos uga ngurusi parine. Lek terus. Ning ngurusi rokem. Lah kowe lah apa? Kowe iki aja takokno aku. Nek wong ngedos wis ngerti kowe. Iya. Aku tak mlaku alon-alon ngadai gabah komburi. Lho kok mletik pikiranmu, Mas? Lah iya mulane sok poso iki kanggo ngadepi ulan poso. Oh iya. Dadi netek lah ngono. Rencanaku lah yo ngene, Mas. Piye, Dik? Pengiritan. Wayah aku blonjo. Heeh. Ape tuku lengo goreng, aku nggawa kain selembar Mas. Nggawa gendong. Ora. Gendong ae. Ora. Piye? Aku neng gone bakul neng warung. Heeh. Endak-endake tuku lengo. Tuku lengo. Ning ngomongku ngene sik, kula ningali lisae Bu, sae napa mboten? Heeh. Kain tak celupno, tak gawa mulai, tak peresi, pendak bakul tak parani. Tak peresin entuk 5 ora entuk seliter apa ya Mas? Nek ngono ya ngene neh. Piye? Kowe nek ape tuku beras? Iya. Rasa tuku. Lho, beras. Lho ngene carane. Bu niki sae nang mboten kula mendhet sithik nggih conto. Oh ngono. Ana kok 20 bakul dak wis sekilo ah. Kok kabeh mirang-mirangno wong. Kok tak cecek sisan nggih kok malah. Lah timbang aku mbok koni rek cekak mbok kon tetek. Ya aja ngono karepe ya nyambut gawe kok. Aja sing gumes kelentek. Ha. Tak banting sisan kaya engko malah. Wong aku iku lagi pengen dimanja. Pengen dimanja. Karo Mas Kelentek. Ora. Lagi apik kok loro iki. Lagi apik. Piye Mas? Oh sing ilir ya kowe dhewe lho. Perkara roh lagi dimanja jerot. Lho, oh sego, omahku kok ana penghunine akeh ngono lho. Tak kon ngimbangi panggung ngono kok. Eh ngono. Rodok ngene kono dibayang terus ngene nah. Heeh. Cocok ta ora dadi bojoku? Oh ya cocok ta. Heh. Ora cocok. Lho wong sing lanang ganteng sing wedok ayu. Iki jenenge ning-ning krak. Ning-ning krak. Sing wedok lencer kuning. Sing lanang kaya ikrak. Masuk tak gecek engko malah. Kowe kok ikra kok masuk. Ya masuk ah. Ha iya masuk. Ha iya. Tumbun tok tutup. Tumbun tok tutup. Dasar sing wedok ayu. Sing lanang. Kaya untup. Beranu dikeroyok tawon aku. Ora jotos sisan. Iki laku kok ora ana. Disawang tangga teparo kanan kiri ngantene lanang wedok. Dasar disawang sing wedok ayu. Ayu. Sing lanang kaya asu.
tak kleti gegerem. Ora ati geger. Wong wedok iku kudu gatekno wong lanang, kaya jam semene mangan dak yo ngono. Wong dhewe yo tak masakno ora mbok pangan, tak kelakno kunci. Lah kelakno kunci tek ngono iku piye? Lho, kelakno kunci upama kates dikelok kunci bumbune ana kuncine ora nak kowe. Aku dak iya ah. Ono kunci lemari, peda motor, sotrek betek. Mbok komplaino tak tidur krupiang. Rumpiang. Nek kan apik. Eh, Pak nemangan sik. Iya ya, Mas. Enteni ya, Mas Tendeng. Diteni ora mbok ngengehi tak kecek engko malah. Oh, wah, engko bojoku mbok sogrok lho, eh, pikir. Aku ngawasi kowe tangan nem gratel lho. Teka. Pesenan apa? Lho aku pesen kathok ngono kok. Kathok? Kathok saka wesi. Wis kathok saka wesi lha apa? Bojoku apa tak tinggal merantau. Lah bojomu kok pesen kathok saka wesi maksudnya piye? Ben ora selingkuh. Lah tek ngono? Lah tak tinggal merantau. Genaman. Genaman nak ndodok piye iku? Ndodok ya di otak. Otak ngono masak ngono. Endi bojomu? Neng guri, cukup nemangan. Masuk cukup mangan ya. Ini aku kesusu apa rapat barang bagian penyuluhan. No. Penyuluhan apa? Berarti kue penyuluhan sosialisasi Bawaslu. Duduk. Pertanian. Ada apa? Perikanan. Orang. Oh, penyuluhan apa? Walang, kodok, bekecot. Iwe ditunggu karo SBY. Ungker. Kaya jepelit saya. Apa? SBY ini nunggu kue nyuluh walang. Nyuluh kodok. SBY itu Susila Bapak Yudhoyono. Kanda sapa? Lah SBY sapa? Sastra Bakul Yuyu. Eh, lho. Ndun. Wong iku diundang kono kok. Aku dikono kata. Ora iso dikon kok bojone dhewe. Ya wis kok kandhani ya. Pokoke janem aku rene nek. Iya. Aku tak rapat sik karo Pak SBY. Heeh. Engko pokoke ana apa-apa aku SMS. HP ku ilang. Lho, sing tak tukokno kae. Ilang kok HP semono dhewe tak ngantem kirik malah gondol kono kok. Ya wis lah kok tak ani ya. Iya. Ya. Lho lah ngene kok ditinggal iki. Apa iki, Dik? Hei. Sang bogo apa? Tapi kok lan kas. Iki nak ro bojoku malah marai perkara iki. Hei, kowe nyolong kok. Nak ro bojoku malah perkara lho ngene iki maksude piye iki? Hei, gampang kok. Sopo bogo apa? Ya nek ngene tinggal arep bojoku malah payah. Mas Kelantang. Mateni wong gaji. Lho, kene sampean Mas kok kaya wong stroke. Menawa iki ra gek gejala. Eko lho, mame wis tak cepakno Mas Kelantang. Anu, ana kecape karo krupuke apa ora? Alah, alah, alah wong kerek mangan kok iso. Anu, jikono imbuh iwak daging ning kono karo krupuk ya. Daging omahe sapa? Parmen ah. Ala-ala kowe kok turah pirang-pirang. Repotno wong terus lem as Mas. Ah. Mun nek bokonge kari terus piye iki? Wek, kok tangi gendut ngono kok malah aku mbak amu. Ya aku lah bingung kok. Iki ukurane kok gedhe men e cah. Mas. Lo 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 lo. Piye, Dik? Sampeyan kok ngono, Mas? Ngono piye, sayang? Kok dadi mengkeret? Mengkeret tok. Biasane ngene ku sing mengkeret iku aku kok iki sampean. Mengkeret piye? Iku sikil lho. Hop. Iku apa, Mas? Gandul-gandul nek ngguri. Ora buntut ta? Eh, ora buntut iku. Biasane buntut tem nang arep kok iki nek ngguri. Lah tak ubetno. Eh, ora iso wong ngono mendek mulo candak diubetno. Kowe kok apal iki? Ya apal. Mandek. Iya, Dik. Aku kok curiga. Dadi ngene kowe tak tinggal mergawe. Selingkuh kowe. Kowe kok wani-wanine selingkuh leteng, kelentang. Kowe kok ora bersyukur di bojo nem, di bojo ayu kok ya ngono jatem. Kowe kok tak tinggal mergawe, tak rewangi panas-panas, golek pangan ben nyukupi kebutuhan keluarga. Ben nek nggo tuku susu nanam kok wani-wanine kowe selingkuh leteng, nek kok ora mesak. Alah. Wong sepur ana mandeke kok omong ora ana mandeke blas iku piye? Lho atiku iki lara lho atiku lho.
Wes aja sembrono, aku iki menungso ati. Bojoku anger ngamuk atine anjlok. Kok ndarani atiku anjlok? Atiku lara lho, mosok atiku lara. Aku mandhe mandi. Kene. Lah aku ya ora arep padha bendole lho. Mane ya ora kerasa. Iki teh ati teh ora penting tak demek teng. Kue ku lho ya, macam-macam nek karo iki ya kue kalah lho. Kalah lah. Kalah nek aku tek kalah. Iki gone sapa gone dia ngerti aku ora ngerti aku. Atek kuwe dine ngene. Ijek kaya kasur empruk. Aku ora ngerti mbok apa-apane aku gak mudeng. Ngene iki lho aku geton di bojo kowe jatuh di men aku dijodohno bapakku karo kecamatan gelem. Ora ngara dilarani ati kaya ngene. Piye? Dipek bojo kecamatan. Bojo kecamatan? Iya. Ora mbok gelemi ben anak-anak balai desa. Tuh. Maksudmu iku piye maksudem? Ana bojo kecamatan iki. Sing gawa tas nang pegawe kecamatan. Lha iku. Alah. Kowe ku lho teng kelandang ngene iki lho. Aku kuwe ton di bojo kowe nek ngene carane aku pegat ae teng aku pegat. Apa? Pegat ae aku. Ora iso pegatan. Lah sebabnya apa kok ora iso pegatan? Lho, kawinane durung kok. Eh, ndak-ndake wis. Wis ora iso, nek kowe nesu-nesu wae. Aku masalahe gak ngerti masalah iku. Iya iya mas. Alah, orang ini butuh. Aku ikut pegatan karo kue, sembarang dia tak gawa nih. Gawa lah. Kembang tebu mas tali ini tutus. Maksudnya piye? Buang satu dapat 100. Podohnya aku bisa parian. Alah. Kembang tebu tali ini tutus, buang satu deh. Turu karo wedus. Lho. Lah apa? Wong lanang ati ape menang-menangan. Semenang-menangan kue taku kok ya. Ya kue ya. Tempe mas diketok celeng. Karpe piye? Buat kue aku untuk wong ganteng. Aku iso parian tempe ketok celeng. Iya. Aku buat kue dek. Ketok wong gendeng. Iya wong. Nah, marem kue wes. Lah tak dusi. Eh. Wes ora buta. Loh. Lho kowe ku salah kok malah ape ngomong aku. Ora kudu aku ora aku kok masalah ya. Pokoke aku njaluk pegat iki ora trimo. Ora iso. Kowe iki luru. Pek ku aja melok-melok ndut. Aja marah rene kowe. Wes pokoknya aku harus iki gawa muni sing gone yangem sehidup semati. Alah alah. Kowe golek ya apa? Weh, kowe golek ya apa? Sing marahin troko ya iki. Semarang terokok, ngomong gawirannya rapat, kono mbok tinggal mari tukaran wong lanang. Kalian kelentang, iku gone yange kelentang ku aja melok-melok kowe. Iki rumah hondoku iki. Lho. Ku apa yang belok kelentang, kowe pek kelentang Baturem. Lho kok, lelapok ke wong lanang teh entang-enteng kotang. Alah, wong lanang nek ketoprak laris. Lho nek ketoprak laris. Nyambi. Lho kowe mudeng kowe. Iku mah berarti gak nggone Mas Kelentang. Lah lah apa? Wong aku entuk kowe wis bejo kemayangan lho. Ya Allah Mas Kelentang. Ya Allah aku ning iki geten lho Mas wis ngamuk sampean. Jatuh dhuwur-dhuwur panggunge dhuwur kok. Mas tampaku ceblok lho Mas. Ceblok ya ben. Iki wis tak mulai ya. Lho, aja mulai ha ngene ora usah mulai. Iki ngene kabeh wis cetha. Iya. Kowe cemburu entuk ning aja cemburu kotang. Utawa cemburu buta. Oh ngono. Ngono nek ora ana buktine mongko jamane jaman kemajuan, iyo, jaman mas. HP canggih, ana WA nyasar, SMS nyasar. Curhat. Oh. Ah, ambune seger. Mbah. Ngene. Aku mau nyebutno. Iya ngene iku. Ya wis Mas Kenteng. Nek ngono aku salah, aku luput, aku njaluk sepura ya mas. Aku semono go wong lanang. Iya mas. Aku luput yo njaluk ngapura. Gandeng awake dhewe wong bojo, barang dinga ya wis dilalekno. Dadi wong loro ngapura ngapuronan. Wis bar lo ya mas ya. Cocok. Aku ora kudu nyepura kowe kok. Ngapura karo biyanipun bapak pamin sak keluarga anggone nyambut gawe sedina suwengi kajate wis kabul nyate kalaksanan. Buga krama putrine lan putrane. Berarti kanggo hiburan karo ngranti Mbak Pesek iki diaturi ra kembang pisan diaturno engko mari ngene iso nondang dutan. Ha iya. Anu lagune Mas kancaku Cahisi iso apal? Dik Ipang. Apal? Oke, tak dinyanyekno ya, Nduk, duet ya. Rembulan jo.
lagu terbaru saka Mas Ipang Hadi. Nah, iki Rembulan. Nah, engko mari ngono nek ana jalukan tah taman ben mari ngene iso ndangdutan. Bar iki cah wedok-wedok metu, Mas. Los. Los, ndangdutan campur sari tayuban komplit, komplit. Mari ngene. Kowe ku ngetoprak kok melok mendem iku. Iki di shooting lho, Teng. Teng. Kowe ku lah yo ngono kok, ajar-ajar elek. Ngekeke ku aja arak. Nyanyi, Dek, tak. Kok iso. Deng, kowe nyapa to, Deng? Wis kowe. Elek akhlakul karimah. Ngombe kok, ndi Mas aku kei. Mateng aku, klentheng karo gendut. Eh, Rong. Aku wedi lho. Kowe karo Pak Klentheng mendem kok nek joget terus ulek-ulek aku piye? Lho kok bojone kok. Aku tak ternodai iki aku ning kene wedok dhewe. Aja kuwatir aku ora pak tega. Rembulan, Jo. Ayo, Jo, dinyanyi. Lagu terbaru saka Mas Ipang Hadi. Spesial diaturno konjuk temanten berdua. Semoga mari ini, bahagia. Bapak Ibu tamu undangan ora usah kesusu kundur. Nah. Isa ana Mbak Pesek CS taman. Nah. Rembulan ing wengi sansa anyek seni. Indah paras manis esem lan kuyummu kinambar ing batin tansah bisa nglalekke ati Kang Mas ora ono liyane siswa budaya Al-Rawi Production. Panetramu nembus ning atiku agawe atimu mikir ning sliramu janya ning rembulan lawan esemu rasa ning jero batin pengin tansah sesandeng ya mung karo Nimas atiku mung kanggo Nimas nadyan akeh pepalang ngalangi dalan katresna iku dalan supaya tresno iki ada dhuwur ke sini, Jo. Raja dhuwur ke sini, Jo. Rembulan ing wengi tansah celat indah paras manis esem lan guyumu nambaring bulan tansah bisa nglalekke yati Nimas ora ono liyane apane tramu nembus ning batinku agawe aku mung mikir yaning rembulan kalah lawan esemu namun Nimas tawek coy rasa ing jero batin pengen tansah sesanding ya mung karo Nimas ati kumpung kanggo Nimas kan ake papalang ngalangi dalan katresnan iku pancen dalan supaya tresno iki bakal kasembadan
dolan ing wengi tansah anyet seni indah paras manis esem lan guyumu linambaring batin tansah eling esemmu yati nimas ora ono liyane tatapan netramu nembus ing atiku agawe sliramu sinare rembulan lalaklawan esemu amo kang mas oh, oh, eh. Rasaning jero batin pengen tansah sesande siya mung karo nimas ati kumpung kanggo nimas senadyan akeh pepalang ngalangi dalan katresnan iku pancen dalan supaya tresno iki bakal kasembajan janake pepala ngalangi dalan katresnan iku pancen dalan supaya tresno iki bakal cukup ya lah kanggo bocah nom-nom iki pendukung awake dhewe diaturi. Apa mang? Karo ngrati momongane isunane lewung ya cah ya. Lewung. Ah lewung diaturi ya. Ya wis. Njaluk ora muni ya we lewung ya ora. Ah karo ngrati bendarane lewung diaturno. Ya. Ya. Dadi liwong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu kanthi lagu anggodo ati rinten siang dalu kinur panji waraga waraga mudang rasa tumbalan sing kalebu lirengmu yai segoro upama upama kenyatan bisa ngantike atimu suwe nggonku nganteni liwunge ati kang ngantuk jampi kang ngantuk jampi dadi ati sawiji nadyan abot tak lakoni sabda pandita ratuku yen sliramu dadi ing sisiku dadi ing sisiku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal kinawa mati
Samboyo, yuk. Lewong kabeh kanggo kanca mafia selakangan. Grup pemuda mafia selakangan. Oke. Okay. Dadi liwong ngatiku nalikane kepisan ketemu wong ayu kanthi lagu godho ati kerinten siang dalu waraga ngudang rasa tumetes sing kalebu lirmu yai sekoro datan bisa ngulope atiku suwe nggonku ngenteni ngi atiku antuk jambi dadi ati sawiji kenadian abot tak lakoni sabda pandita ratu yen seliramu dadi ing sisianku hemogi Gusti lilati tresnaku bakal kinawa mati. Sampun cekap mas. Tak kira cukup kang gawai dhewe iki ngrati bendarane monggo monggo. Aturaken sego ngrawet den. Tenane kula niku pun didhawuh sangersane Rama supados sawang wonten ing aman pamrih. Dunipun kula ingkang sedang lagi. Ya karep sangersa sampean monggo panjenengan kula kanthi. Ayo dijarek ayo Len. Ayo ning Taman Sari nusul sawedok-wedok ora ana ya. Ala gato iki.